ngampit duit ora kaya tanggane ngono iki. Cician asli mati kowe. Jane Mas Belum pun terima kula apa nyeke lho, Mbok. Oh lho, Belum ki anak siji-sijine. Kakak cedak-cedak. Iki sing bakal turun warismu. Arepku basa bakal ngene iki. Sing rabi entuk kowe kamangka kowe diloro kaya ngono kuwi. Sing lara nek tambane. Lara kok ngageti wong ngono kuwi. Kok ngageti ae kok, Mbok. Piye, Mbok? Wis mantuk. Kowe kudu manut simbok. Sing turun waris sapa ya, Pak? Lah wis bocok tresno lho. Tresno kene watesi. Ayo. Wiwit dina iki kowe kudu putus. Aku lilo. Babakan panjer-panjer wis tak ilange gak apa-apa. Ora sudah dimantu. Diloro kaya ngono iki. Mbok, kabeh iki dina Mbok kak yo kok Mas Belum Mbok dikirane ning Mbok sing gak ada. Kok lho mbok jarine dokter kuwi ora apa-apa. Ora apa-apa lho wong iki dokter ngendi sing dokter puskesmas kok. Wis kok tak goleke bojo. Nek Kasro atau manggil Bupati. Ayo. Ora iso. Aku mau trimo dokter cah ini moh ora spesialis ngono. Spesialis. Spesialis kok ora mungkin. Wis wiwit dina iki kowe kudu hitul kowe ngerti ora lek. Penyakit kaya ngono ki kabakar ora. Demoane mulak lho, mula mbok iki. Oh, pasti ngono. Ora itu kuwi. Kowe iki kok dak dikumbah karo penasan ora. Orang Sri Poyani Handayani bakal nganang-nganangi oleh gandeng karo anakmu sendiri. Yen kowe nekat musoya. Mas, awake dhewe jaran nekat iki kok piye? Tahu apa bakal iso dijape kowe. Ya ngono kok kok gak iso iki. Isane nek aku dhewe. Lah kok kok kene aku iso. Menane waten. Ojo nek apa kacau. Oh malah doa dudul iki piye Mas? Lek dikerak batal. Ora ngelengku sing cacahe 70.000 tak ilang kabeh. Kok kok duit barang ibadah yang saking ini isi kok malah dadi pikiran iki ngopo. Yen tenan yo tak apa tak oke menungsane. Rasa cedak-cedak, rasa cedak-cedak. Kok utami. Ini apa terjadi? Kula tinggal ngomongane Mbok Sri. Iki piye kok? Iki calon mantumu kok piye? Bener ane calon mantu. Nih, dene iki positif. Positif ora piye? Itu lho Pak. Ingin tapi surat-surat kartu nikah niku nak salah siji niku kudu periksa kesehatan. Iya. Kesehatan wonten Puskesmas. Ya kula wingi niku nak mriko tes kesehatan kula. Oh. Sebelum ngono berarti tes kula niku positif. Oh, lah kok iso prajar yo kowe iki to. Lho, wong calon bojone iki lho. Bisa jawab kaya ngene, pun dirabete kok malah positif iki piye? Tegese ora ngono ya, Lek. Positif apa maksudmu? Lah kan pensil, Lek. Terus ngene wonten ning cengel apa piye? Lah kok ora ditane lho. Ngerti ora? Apa kuwi duwe lara sing ora kena enek tambahan. Anu. Iki yo. Iki lho. Apa? Oh, alah lara. Pak,
babe. Lah piye kok anak turunku terus dadi ulah. Terus sing mati si sapa? Alah, aku dhewe mebel Mas Sambil. Ora apa yo dipilih. Sri, ini saringan Pak Suroto. Sri, iki perkarane ngur iki mergo senang puskesmas iki lho dilo. Apa yo iso? Iki gak belok-belok, iki kok tulah. Anake yo mesti mulah. Terus sing mati si sapa? Sakmu sawah sakmono bane ya. Gini. Iki ojo didedek kabeh iso dipikir hal-hal. Iki positif, anakmu negatif toh. Sehat tegese. Iya, wong karuan nek terus moro-moro iso nular, kabeh iki iso dihati-hati, iso diusahani. Wong jarene arek-arek apa sopir dokter. Sopir dokter nek makak mulai. Sopir yang kelakuannya kaya ngono ora sopir dokter, sopir bupati waduh aku nomor aduh aku isi sopir dokter ya alikannya jagoan-jagoan kuwi ternyata lu kabeh iso diusadani iso dihati-hati carane piye lah iki yang sing durung kok memang ngomong piye carane piye yo pokok ngono kae. Ah, nek temu-temuane ora apa-apa. Ya, ngono dokter puskesmas to. Iya. Ah, dokter kuwi iki sambel itu kowe. Ora kabeh kok iki yo wis tak iso disadani sing disadani nek yen masaku aku wis percaya karo Mbak Wirya. Mbak Wirya padha apa? Penyakit ngono kuwi gampang nular, demok wae kena kabakan saya nek. Ah, sing keliru iki nek sing keliru. Pokoke ngene bae. Gendane kok piye dijelaske. Mumpung aku ketemuan iki janjian karo Bu Dokter. Arep ngeteke sosialisasi babakan ngene iki. Sik dokter sing mbok tekake kuwi dokter apa? Yo, dokter saka dinas kesehatan. Bagian apa? Kewan nani kok kewan. Wis ngene bae. Tak tekak rene den kabeh padha gamblang. Oh piye? Tekakno rene. Wis aku tak tekakno dokter. Ibu pikir, ini bukti siapa cukup. Kujane terus iki. Batu papean iki kudune apal iki dokter. Sapa-sapa kok iki wis kadulane belum kok. Sapa? DPR. Wong gayane tekane. Kadane itu Mbak Akna. Ada itu kan jelas. Seluruh pakil bupati nek sadar. Ya kok Bu iki asmanipun Bu Sri Hadayani kang ngeyel babakan penyakit Bu Dwi saestu. Iki kudune tahu cuwek sing guyu. Gagas iki. Ora guyu kok. Ini iki kan guyu. Kamu sing tekan. Oh, gimana Pak Ibu? Soprang gayani. Cinta. Niki berantanda maksud nalikane bisa wonten puskesmas hasilipun iku positif. Hai, ajeng rabi kali sing gendong. Lah ngoten iki, Pak. Boten napa-napa to, Bu. Boten napa-napa to, Bu. Pencak ceplek. Ibu iki. Saderenge, Bu.
pun dalam kepanatan dalam Dokter Bekti dari Dinas Kesehatan Kabupaten Sragen. Kami itu dokter Bekti. Nggih. Kalau mati Bang Jawa Timur. Ini ajeng setor deposito. Oh, deposito. Oh, Nggih, mau kan bareng kali sopir kula. Nggih, sopir kula namine Ferguson. Nggih. kan bisa ngerti ora. Ini di rumahnya sih gawe bu dokter itu. Bener salah tangkap iki. Monggo dan dijelasin. Mau gremeng-gremeng ngendikanipun kok Sri nggih. Nggih ajeng gadah mantu. Nah, ternyata setelah dicek karena memang ada program dari pemerintah Kabupaten Sragen untuk mewujudkan sumber daya manusia yang unggul, berkualitas, calon pengantin harus di screening kesehatannya. Ini periksa tidak training barang ini. Screening ya olahraga nih loh. Oh, Screening niku diperiksa untuk deteksi dini, termasuk HIV AIDS. Yes. Sampun wonten surat edaran kalau calon pengantin dianjurkan untuk screening HIV AIDS. Nanti kalau ditemukan positif bisa dikelola sehingga hidupnya berkualitas dan melahirkan anak yang berkualitas. Jenengan banget dereng tentang penyakit HIV AIDS ini. lebih dereng kalau percaya bahwa Wekion itu kamu penyakit itu ya kabapane lunak demok lunak soalnya enggak ada di bojone itu pas ngono terus piye semua itu sih Nggih, sabar nggih. Sabar. Orang sabar itu dadanya lebar, nggih. Ambekan riyen, kersane sabar, nggih, ambekan dawa riyen. Ping 3. jenenge locak oprak mau jenenge dadi dokter Nggih, mungkin nggak tahu setelah malam udah daftar nggih. oke pun mungkin kalau suruh kita Pak Wadil Nggih, babagan penyakit demam HIV niku nggih utawa AIDS niku itu adalah penyakit yang disebabkan oleh virus yang menyerang sistem kekebalan tubuh manusia. Oke, kalau kekebalannya turun nanti timbul gejala, contohipun diare, panas berkepanjangan, watuk berkepanjangan, sehingga kadang timbul orangnya itu kurus kering. Nah, ciri-ciri ini Bu diare yang berkepanjangan. Ini yang sudah ada gejala namanya AIDS. Nah, orangnya dinamakan ODA, orang dengan AIDS. Terus kalau belum ada gejala, sehat seperti kita. Tapi dalam tubuhnya masih mengandung virus. Namanya ODIV, orang dengan HIV. Dan ini pun kedatangan terus solusinya terus budi terus kedah pripun Sabar. Ini kan jenengan itu kok soal semawon to. lesu Dereng sarapan Om. pripun Dereng sarapan. pripun iki Bu Kalau ditemukan orang dengan HIV itu yang pertama harus minum obat secara rutin. Terus rutin. Tidak boleh lupa. Terus yang nek jenenge wong nikah niku kan mesti wonten hubungan seks. Nah, salah satu penularan HIV itu dengan hubungan seksual. nah kalau niku Bu
itu saged dikelola. Yang kedua, penularannya lewat darah, misalnya transfusi darah. Tapi transfusi saat ini aman karena transfusi itu di screening rumiyin. Terus yang ketiga, lewat ibu hamil yang HIV menyusui anaknya lewat ASI. Nek Mas Bilung kalih Mbak Utami iki makanya kan dikhawatirkan Mas Bilungnya terpapar saking hubungan badan. Orang Bilung yang anak-anak barang tersebut. Anak ini Saged mungkin dikelola nggih. Mungkin yang Mbak Utami minum obat secara rutin, dan kalau sudah minum obat secara rutin, nanti 6 bulan setelah minum obat dicek darahnya lagi, supaya kadar virusnya menjadi tidak terdeteksi. Nah, dari pirsa niki Bu, iki kan jadi perbatet kena solusinya kudu ngombe obat. Harus niki obatnya niku bagus pundi, bayarnya pinter tak cetane to. Obatipun di Kabupaten Sragen niku gratis di semua 25 puskesmas, 12 rumah sakit yang ada di Kabupaten Sragen. Jadi gratis. Wong iki harus dipangan orane aku bakso obat kan kok aku dari sisa. Aku yo mau obat gelem obat nyamuk. Nanti setelah sambil menunggu, Mas Bilungnya harus dalam hubungan seks itu hubungan seks yang sehat, menggunakan alat aman atau kondom supaya tidak tertular. Kalau nanti sudah dicek darahnya hasilnya undetect atau tidak terdeteksi, ini kan kertas mungkin pemeriksaan darah itu pundi. Pemeriksaan darah Kabupaten Sragen sampun wonten ikut laboratorium kesehatan sing gedunge ageng Celak Pasar Sukawati Klamon. Sing pagere paling boten enten kembarane, pagere niku wonten Gunungan Wayang Gangsal paling sae. Niku jabone saya judulnya nggih saya apa? Jos Gados nggih, tenagane kathah berkualitas nggih. Kakak judulnya lo dilepo ya. Sae saking bangunanipun nggih laboratorium kan nggih enggal nggih. Nggih dibangun saking pemerintah Kabupaten Sragen. Karena untuk melayani semua kebutuhan masyarakat di Kabupaten Sragen. Jebule Sragen istimewa tenan ya. Nyatane babagan koyo ngene iki yo enek perhatiane kanggo masyarakat kok nek sing kaya yu. Ayo. Apa iki? Tapi ngono lho, ora beda. Nah, nih, tepuk tangan untuk perhatian Kabupaten Sragen kanggo Bu. Nah, nanti kalau sudah tidak terdeteksi, nanti Mbak Utami saged diprogramkan untuk punya anak. Nah, itu kalau sudah punya anak nanti juga dicek, dan rata-rata pasien HIV yang sudah tidak terdeteksi menawi gadah ultron itu hasil negatif, jadi mboten nularne teng anak dan terus semua orang dengan HIV itu ampun diujerno kados kala walu jenengan sio-sio itu melanggar Ini akan sudah terjadi. Jadi ingkang positif si Bilo sehat itu mami nikah kan boten apa-apa. Bukan apa-apa, mungkin Mas Bilo nggih saged karena beresiko orang yang beresiko HIV itu nikah dengan yang sekarang akan yang lagi ngetren itu hubungan seksual laki sama laki. Aku jenengan kan boten lanang kok. Boten asli. Asli nek
dada. Dada. Kali mengurang. Melukang ya padha. Yang kedua, yang berisiko itu pasangannya ada yang positif, mungkin yang negatif. Saged minum obat pencegah, namanya PrEP, nek jenengan besok PrEP itu atau bingung, PrEP. Masa obat Jenengan lagi bingung itu obat pencegah HIV bagi orang yang berisiko tapi belum positif. Nanti Mas Milo saran-saran katanya Mbak kami menurut obat saran-saran betul buat tunjuk obat. Dan matur nuwun Mbak Utami sampun terbuka kalian Mas Milo sehingga kita yang dari kesehatan juga bisa untuk mengelola HIV-nya. Jadi penyakit HIV itu ampun dijauhi orangnya, tapi dijauhi penyakitnya. Jadi istri dan mari menjawab jujur. Apa nek nembe kula percaya. Apa jenengan dokter tenan. Tenang. Pun Asli, pun namung ditutupin dokter tenan. Saya percaya berarti percaya aku nggak ambil kan itu antara ya dah nggak sadar apa sih apa nabi aku dulu bukti atau dulu wonten pertanyaan boleh itu mau dong dan dokter buatan ikut ini Yusri wis gablan toh wis kami wis gablan toh apa sing jumbo lakoni ini barang dong bojomu kalau bojomu nggak ada kayak ngono kuwi kudu sing nganti ya aku suwun dokter nggih kan kowe aja dasi yo karo kaya ngene iki apa iki calon mantu ya elingo yo nanti yo rumah sane kok anakku sing gelem yo lan bocah kita iki yo kan ajaran apa yang dhewe kabeh nang kene Begini ya, ini sebuah pelajaran apa yang dikabeh saat nabi menungso yaitu menungso sing iso paring rasa kamanungsan marang menungso liyane. Dadi aja dasar langsung bae. Iki ngeten Bu, kalau beriku enten sering suruh enten nek kok boten purun mijane antara ini biarkan satu positif kali biarkan itu dari seluruh kalau tak menikah ngabaki ilmu sing saking dokter menikah kalau tak mau saya nah ini kemudian ilmu apa? Gajahnya model itu